jane wong Katolik. Panglimbang 5 menit kapetik saka Injil Yohanes bab 6 ayat 35 tekan ayat 40. Nek dipikir kanthi jero, saat temene ora ana wong kang gelem rugi, gelem tuna, gelem sangsara. Saben wong kepengin bathi, kepengin bejo, kepengin kepenak. Lah menawa antuk pabejan, bungae ora karuan. Nadyan mengkono, wong wicaksana mesti kupuyo nggayuh kabejan kang kejaba ora kanthi cara gawe pitunane liyan, ananging uga kabejan kang sipate sempulur, kepara ora ana pupus lan pungkasi. Waosan dina iki mbuka kekeran kapitayan kaya ngapa bejane dadi pendhere dalem Gusti Yesus. Kabegjan kang teman-teman kabegjan dudu kabegjan kang ancik-ancik kasangsaraning liyan sarta kabegjan kang sipate langgeng. Saora-orane ana telung perkara kawedhar dening Gusti Yesus kang mbuka kekeran kabegjan mau. Sepisan, Sri Yesus mono sang roti urip. Sok sapa kang marak percaya lan dahar roti iki ora bakal luwe lan ngelak meneh. Minangka sumber urip, panjenengane bakal paring urip. Minangka priyagung kang asale saka kalanggengan, panjenengane bakal paring urip langgeng. Kapindho, sok sapa marak panjenengane ora bakal dicutak dibuang. Gusti mono penuh ing welas asih. Mula ora kira panjenengane bakal dak wenang marang para pendereki. Tan mawang derajat, pangkat lan semat, kabeh kang marak bakal tinompo kanthi becik, rinengkuh kanthi semanak. Sebab wong-wong kang marak panjenengane wis kasawijake ana iman kapitayan kang padha sarta ingangkat minangka putra-putraning Allah yang Rama. Katelu, sapa kang percaya marang panjenengane bakal kanugrahan urip langgeng lan bakal katangiake ing wekasaning jaman. Pranyoto, Gusti Yesus kagungan kuwasa nangiake para pendereke sarta paring kanugrahan urip langgeng. Pasaman siji percaya menawa ing kalanggengan mau para penderek dalam Gusti bakal bungah-bungah urip nyawiji marang Gusti Allah kang saksuwene ikin tresnani lan kupiyo ditresnani. Sopo kang ora bungah urip nyawiji marang wong-wong kang ditresnani. Para sutresna PLM Kinasih, waosan dina iki sacara mirunggan pinilih dening pasaman suci minangka waosan ing prastawa dukita utawa kematian. Mbuh pas prastawa geblake, mbuh pas memuli. Ing kahanan dukita utawa dukacita, pasaman suci kupiyo ngelingake anane kanugrahan kang bakal tinampa dening pendherek dalem Gusti kang tilar donya. Ing kahanan dukita utawa dukacita, pasaman suci uga kupiyo atur paneguh lan panglipur marang para brayat kang tinilar mligine sarta para rawuh asung panyengkuyung donga umume. Menawa sedulur kang tilar donya wis ndisiki tindak tumuju Gusti, kaya dene janji dalem, sedulur mau ora bakal cinutat binuang ananging bakal kanugrahan urip langgeng. Mula ora prayoga kenyut jroning kasedian kang kedawa-dawa. Saiki ayo padha ngunjuk. Kunjung asma dalem yang Rama sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Sri Yesus sang rotining gesang, kawula marak mring paduka saperlu asrah diri lan kapitayan. Kawula marak paduka saperlu ngangsu rejeki rohani sarta kegiatan kangge sangu tenaga sadangunipun tetirah tumuju daleming Allah yang Rama. Mugi panjenengan sang Maha Irah lan Maha Welas Asih nuhoni janji mboten buang kawula tiang sekeng lan tanpa gina menika rikala dinten tangining badan dumugi. Amin. Kunjung asma dalam yang Rama, sayang putra tuwin yang Roh Suci. Amin.